Oke, saya mangkat kantor dan sik sing rapi. Wow. Oke, nang kantor ya anjane kudu rapi. Yeah. Dadi dengeti wong kan genah wah. Eh, kerja nang kantoran rapi. Weh, halo. Weh. Weh, bro. Kowe kok bagus men kowe pene ndi? Bagus ora kena arep kerja nang kantor ya. Wah, kerja kantor. Kerja kantoran wae lapor ini weh. Lah aku dolan to. Sesuk tak menyaan. Wah, wangi. Tok rapi ngono lho. Bagus ngono. Kancaku siji wis ngemper sik iki yo. Gak wae apa ning ndi? Kerja kantor ngendi? Aku saiki dadi gawe kantor kowe. Iya. Keren ta? Kabarene lapo kowe? Dolan aku. Balik-balik saiki aku wong sibuk, wong penting aku saiki. Aku tak melu kerja kowe lah, kantor. Kowe jajamu apa? SD ya, Cung. SD ra payu aku. Apa ya? Sarjana. Jadi obi-obi kan kantormu lelah. Betul mending kan cleaning service. Gak usah, gak usah. Jadi, aku yang penting saya kira. Ya aku sibuk lho, sibuk kerja kantor lho. Balik, ngasak-ngasak kono lho. Wangi, wangi. Wangi lah. Tapi hanya kerja di kantor lho. Iya tau ini. Anggota dewan kue segi. Iya lah. Anggota dewan. Balik, kue balik ngasak. Eh ngasak kok apa ngarit apa. Apa gulek kayu apa gulek-gulek rosok nih. Aku melu seneng aku ngerti kowe ini gitu. Biasa aku juga melu-melu lah aku lah. Gak sah. Kok nolu weh yang gulek-gulek asko laran. Gak jadi anak buahmu. Gak sah sah weh kok laran. Sah aku tuh ngajak aku. Wong sibuk. Iya aku sama kantan ini gitu. Kayaknya laran sih. Melu-melu aku lah. Sah sah. Jadi obi-obi lah. Gak usah. Untung saya ini sukses ya. Wah, untung sukses. Cok aku melun cok. Cok. Rasa rasa rasa. Ya. Sukses ya untung ya. Lalu seneng aku dadi kancane iki. Kancaku siji saiki wis mari, wis jos. Aku yo apa? Aku tak nisa aku ae. Untung dadi sukses kok. Awakku berpamen. Gawen yo angel isane emek masaki pari. Oh. Gawen wis meneh mok ngiki tok. Masaki pari. Hei. Kowe ngene kene lha apa? Kerja ora? Kerja. Heeh. Lho, arek kantor. Iki kantorku. Ma omong kowe arep mangkat nang kantor to kerja ora? Iya to, anggota dewan re. Eh, iki kantorku lho ngasak pari aku. Aku tak kira wis mari, wis sukses, wis jos terus aku seneng. Ma tambah prul padha wae. Iya, iso mari sukses. Ngasak pari. Iya ngasak pari. Tiwas wae mu minyakan. Bagus, gue ngasak pari. Yo yo to. Sebenarnya aku mangkat kok kantor. Yo kantorku yo iki. Lah iki sawah sopo? Iki sawahku re, berpanen re. Sawahmu dak. Yo. Kuwi ngono kantor-kantor apa kok ndi? Oh. Aduh bejo. Ngasak pari kantor. Iki wis mbok panen lho aku ngasak lah. Piye to? Iki yen tak cetro blas. Kantor iki kantor kono gedunge dhuwur-dhuwur ne pari ngasak. Lah kuwi rak ngantore sing anu lho iki. Anten kantorku yo ngene iki. Ngasak pari. Ngasak pari kantor. Sing penting sekomah kan mangkat. Lah tiwas wis dandan mlipit ngono. Ora ceto iki wong ora ceto sing ora ceto kuwe ngantor ngasak kok pari maksudmu piye rek iki pariku iki pariku kok aku ngasak wong mesti mbok panen ecek aku lali dingin rek lali jebu aku jebu tak jebu aku terus digawean wong ora ceto iki ora ceto iki kuwe eh iya ra sumbut karo gelo kacamatamu gitu kita kaca ngasak pari tapi kan rapi ra bagus ya rapi rapi kok di bagus
Bobok. Bobok. Teman-teman, pelan-pelan. Ini ketemu aku di rumah, Ra. Gua malah ngasak pari iki judune ning kantor. Lah iki jenenge opo? Lah iki aku seneng iki lho. Wis penting aku mangkat kerja, mangkat kantor. Delek. Ya masamu sawah ya gak kantor. Sawah ya kantor. Sawah kantor kok ndi? Sawah kok kantor. Sawah iki sing laran kowe. Wong laran iki. Laran. Ra cetok, ra jelas. Mas nggo iki lek lambimu apik, wangi. Ra cetok, Mas. Ora jelas. Iki aku kerja ning kantor kok. Ngono. Kantor iki kantor kono lho. Iki gedunge buru-buru. Lah kuwi ra kantore wong sing gedunge buru-buru. Cekelane bulpen. Kantorku ndak salah. Cekelane bulpen. Lha iki apa kelan pari? Kan pari ngasak kok pari kerjaan tak jelas. Ora cetho, wingi ra cetho. Sing ora cetho kuwi. Tak jelas. Sing ora jelas iki kuwi. Ora lapor meneng iki. Iki pe beli ngono lho, beli iki tariku kok malah. Lha iki agak entuk ngasak mungkin. Kantuk. Pariku re. Ya wis aku tak ngasak ngono. Toh iki wong kok ora cetho blas sing ora cetho. Kuwi kuwi. Pancen nang kantorku nang kene iki kok. Kantor ora ngasak kok pari apa ono re. Ora cetho wong kok ora cetho ya Allah Gusti. Tak kira wong e wis sukses. Ah ning ngasak pari. Kantor ora ngasak pari apa ono re. Kene wae gak apa? Kamerane iso. Kamera kene. Kene karo kono piye? Gak to. Lor to. Kelok-kelok. Padha kae dhuwur malah no. Ijo kae.